Ayo bangun negara ilmu iku ngalangoni kanthi laku lekasela pantas tegese Satya Budya pangakesing tur angkara Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sayaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang satu kindur mantan. Lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning Budi Jawi campur sari ngaturaken wilujeng dalu. Pepanggan malih sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Pangarsa dene panjenenganipun Abah Kidang utawi Mbah Teguh Kancil dipun koordinatori panjenenganipun Roko Mas Mustaqim ingkang mijil saking tlatah Jalan Haji Taib Kedaung Pamulang Tangerang Selatan makarya sinarengan Raja Wali Audio Sekondang ugi dipun garakan langsung lumantar cerah foto di channel YouTube-nya Kancil Jelas Nada juga didukung Arif gensetnya Indonesia full solar. Dalu menika badhe nglajengaken anggenipun caslipur dumateng keluarga agung Bapak Haji Lasimin Darsan Ibu Hajah Suparmi ingkang sampun kepareng minisuda putra putrinipun jek menika Diahayu Dita Mahayu Kusumaningrum ingkang sampun kalampan Daud kalian Bagus Muhammad Faisal Fajar Jayandanu putra Jalu saking Bapak Mujiono Darsan Ibu Sundar Hurniati mugia kagem pengantin kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal teman paring momongan baik yang soleh maupun soleh amin. Bapak Ibu para tamu undangan semuanya yang hormati, tentunya didukung artis-artis kondangnya Jelas Nada yang tadi siang sudah kami perkenalkan. Bapak Ibu yang baru saja datang belum kenal artis-artis Jelas Nada, kami perkenalkan satu persatu artis yang mendukung Jelas Nada. Pinggir piyambak seniwati asli dari Magetan saniki hijrah wonten ing tlatah Sragen mundhut griya RSSSS omahe Tan Terminal Bilang Sari Sragen sanipun Dayu Pani Ratna Sari Bogelwati sing sayo sing rukun gotong royong nyambut gawe kaya kene kaya cedul kok nang mburi sekop sokok kok dilogok kowe sokok dilogok
Salajengipun Sininguyung Kadang Seniwati made in Kota Wonogiri sukses. Sawanipun Dyah Ayu Yati Hamsari Bogelwati. Oh, salajengipun boten nggone senani putih kok. Wilujeng dalu Cahayu. Dalu. Yo biasa Dik. Nek aku ana salahku njaluk pangapura. Nek putku ayo lha kabelku tidak lho. Nek putus pangapura Cahayu, aku sing salah, aku sing luput, pancen aku sing tuna, aku sing kurang. Salajengipun didukung Guestar malam hari ini Bapak Haji Lasimin menghadirkan geng ganasnya Indonesia, trio ganasnya Indonesia. Mbak Gea Mo Nika Sragen, Rizka Mo Rizka Sragen, Mas Gino Wibowo Sragen, kepareng jumeneng. Sinten tadi? Gino Wibowo. Oh, nganggo Wibowo. Wibowo. SNI. SSCI wi. Standar Nasional Indonesia. Kula piyambak pangandali wara Ki Bogel Adi Prayitna mijil saking Kratabumi Sukawati Sragen Asri. Sang pembangunan Tresnada Raja Wali Cerapoto Kancil Tresnada Channel dan juga Arif Genset ngaturaken wilujeng dalu sugeng rawuh segera lenggahan kanthi sekeca senaping laras campur sari jelas nada banter ki oto-oto jelas nada untuk Anda semuanya. Sekeca satu leteng ya Mas Arif, satu leteng. Oh alhamdulillah rekan-rekan dari Mas Arif ya. Nggih, minyak sepiring swasana, kadang-kadang jelas nada campur sari, badhe ngaturaken atur bapak lumantar lelagon manut sing ibot. Dik Bogel, ugi ngetaraken sing rawuh keluarga besaran saking KPBN. KPBN Komunitas Pedagang Bakso Nusantara. Nggih, ugi keluarga besar Pakumas. Paguyuban keluarga besar Banyumas, engko sing dikersake iki eling-eling. Nek sing mengke diaturke KPBN. Yo, Cok. Yo. Ayo. Urung Urung Dik. Dasar dina Ayo, Depa tok liyane rasa. Ayo. Ayo. Sing tenanan. Ayo.
Erik Pol kependem dik ya iki lagu anggitanipun Swargi Kinarto Sabdo. Nek Tawang Mangu Indah ki Swargi Maestro Ki Dalang Mantep Sudarsono. Aku ki nek lagu tak apalke sing gawe sapa ngono. Panjenengan persa. Aku ki sinau, Dik. Nek panjenengan nyiptakke napa? Aku urung Nyiptakne kerusuhan. demenan kok. Oh. Nyiptain masalah. Kapan omet met aku gawe masalah ini kapan? Erik wi lho. Kabare wingi kae? Hah? Kabare wingi kae? Gak sida no. Ora sida. Yo. Dek Yati yo. Dasar dino. Yo. Sing kemayu yo. Dasar dino. Yo, dasar dino. Dasar dino malam minggu. Kur 1 2 3. Sembah nuwun kadang-kadang jelas nada tam. Monggo. Najan ujub temong paksi. Tepuk tangannya mana? Puk. Luar biasa kan eyangku. Eyang kok sek mudeng manuk-manukan ya? Lah itu. Kan sayang tak rangkul itu ya. Manis tur merak ati. Wis winjir kong lana golek isi podang
suaranya Uti mantap. Sehat-sehat Koyo Uti nggih. koyo Waljina. Iya. tiba bunga nyanding bisa dadi Luar biasa ya. Niki dilajeng langgam menapa seragen lajeng mawon. Langgam napa seragen? Digayangke napa dihaluske menika Eyang? Oh, gandute. Langsung Maksudnya seragen. seragenan. Langsung garap koplo. Sepitnya langsung Keluarga besar saking Pak Haji Aliman monggo. Keluarga besar anak cucu semuanya monggo. Monggo keluarga besar Pak Haji. Monggo keluarga besar Pak Haji.
to Pak No gawe Iya. mulai nang Taman Mini. Eyang ini kayaknya galau antara pilih Om Gino atau pilih Om Bokel. Anderesang pekok. Peke. Oke. Erik iki guyu terus nangkap dhewe Rik. Iya, kapok. Lho milih sing cilik lho. Pilih punyanya Om Bokel. Kerang igel yang kering. Piye-piye wong ayu garwane Poningsun wong ayu. Nyonto sliramu wanita kan sulis yang warni alismu nanggal sepisan wong ayu Sri Tanjung. Mripatmu blalak-blalak lambemu nyigar jambe wong ayu bayuh bangkamu wong ayu nawon das Sri Tanjung tak waspada sliramu kaya Epa persis Sri Tanjung. Sri Tanjung legane ana bratane Poningsun wong ayu Sri Tanjung Sri kurang permono ing waces ngongrong marang bendana Garape gumyak napa dangdut napa sing langgam? Nggih, pripun? Sing gayeng Om Bokel. Sing gayeng. Kali Mbak Epa nggih. Ya kene kembarane. Ngenek yang gua kok milih sing apik. Diajak Sri Tanjung. Aku gak mau aku. Piye Sri Tanjung? Sri Tanjung. Sama wae Pak Budi. Becik patenana
kuning seru ngayu Sri. Ya. Sri iki jare rapati krungu apa piye? Lanjut. Sri Tanjung. Lanjut. Apa? Jung. Tadi sa- Sri. Sampai mana? Anakku udah gede. Tugel-tugel jeblok-jeblok bosok. Pargoy. Pargoy yang Ayo siap. ayo dibokel. KPBN bergoyang bersama jelas tanda. Karanganyar Sukoharjo, Boyolali Wonogiri, Klaten, Sragen. Rino Wongi dan sekelingan, Rawan Ayu Kalimantan, Bantal Gulik tak sayang-sayang, aku nganti koyo kedadan. Bayati maju sabetino tansah ngalamun ketanu matiku aku jane tresno rawani nembung aku nganti kaya wong linglung. Pak Jum, Komandan Jum, monggo Pak Jum.
saben dina tansah kelingan kawan ayu Kalimantan anak guling tansah sayang aku nganti kaya kedanan APBN asik Kerawang bergoyang Jelas nada. Nyata. bonus Mas Joko Pak Haji asik asik di bonus Pak Haji Nanti ada katresnan sejati. asik aha APBN monggo Mas Sigit Hatiku rindu
Mas Sigit. Kak Suico asik Mas Ambon monggo Mas Joko juragane gajah mungkur Mas Sigit Pak Ediki Roro dongkang kowe
sembah nuwun. Pulau Gadung. Ayo ganti kayang jelas nada campur sarine kancil pimpinane bogel MC-ne munggah ning pucuk gunung dhuwur Ganti. Lagune kok gur kuwi wae. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. aing siap anjing eri Gak terima aku lagi. astagfirullah ninggal katresnan ninggal katresnan aku nih senang ibuke dulu yo Catherine Cilengsi Bogor asik iyo ya pasukan Badeng monggo seluruh pasukan Badeng juga semua monggo Mas Wawan Mas Ambon monggo Mas Dino Paijo Paijan yang ra kerja ora jajar Nangis sajrone atiku. Nalika sliramu ana di mana ana kambing saya monggo Mas Kino jaranan ditumpapi jaranan jarane ditumpapi tau nono widono
Sahabat karo sapa Tak suwun rino lan bengi pupuh lali janjine. Ngene iki sida mboten. Tasik ngesake to, Bu? Lho lha iki wis dangdut lho, Bu. Iki lho, Mas. Oh alah, sing Dangdut, Mas. dangdut ngene lho. Ojo lali pamale. Suwung Mas. Asto. Luar biasa. Latihan terus. Sedaya panitia monggo. Sedaya keluarga besar. Monggo bos, Minara, Kritis, koyo mawon. Siang pantoro ratri. Ayo ngadeg Deva. Eling manis sing Mas Puji. jelas nada. Setiaku iso anduweni marang sang dia sulas
Gubuk asmara ditunggu nggih Pak Din. Oke, saya penting gaya Kita yo. ucapkan selamat ulang tahun kepada Mas Puji. Genap Mas usianya Puji. 82. Kami segenap keluarga besar Kelas Nada mengucapkan selamat ulang tahun. Bertambah Panjang 1 tahun. sehat selalu, Usiamu banyak rezekinya, bahagia sukses Mas Puji yang ke-82. Berdoa dulu Mas. Selamat ulang tahun, sukses selalu, sehat selalu. Jangan ibu, jangan. Oke siap. Yeay. Selamat ulang tahun Mas, sukses selalu. Mas Puji. Dan cita-citamu mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selamanya. Mas Abon, Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun buat Mas Puji, Mas Puji, yang semoga ke-42. sehat selalu, panjang umur, murah rezeki, bahagia dunia dan akhirat. Yuk monggo langsung diatur ke Gubuk Asmara. Oh. Sehat-sehat Mas Puji, berkah barokah. Karena lagi ulang tahun, habiskan joget monggo. Ayo semuanya. Yang lewat aku kelingan, duduk air, yen tak kuleret. Yang cegah coba tulisan, warna abang, tondo kasih sayang. Happy birthday Mas Puji. Hancurkan Mas Puji. Mas Ambon, ya Allah. Ayo bosku. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Yang lagi ulang tahun berbagi rezeki, berkah barokah Mas Puji. Yang liwat aku kelingan, gubuk gawe, yen tak kuleren. Neng cagak coba tulisan, Ayo Mas Untung,